Yuswane pinten? Takok yuswa barang lho bocah kok. Nggih. Mas, 80 sik ngene lho, Mas. Sing sentil. Brayak lho. Kula mawon sing 34 wis kudu. Niki jek bocah. Niki kula bocah edan ini. Bocah wis pikun ngene lho, Mas. Mbah Sumo matur nuwun nggih. Diaturi caping gunung kalih sinten, Mas? Nggih. Nggih. Mbak Yuni monggo. Caping gunung, Nduk. Nggih, dijenggleng nggih. Monggo. Jan saya. Sang saya dalu. Sang saya bunga. Sang saya kata saya seliramu Yuni Jawa. Dok, Yuni. Kene sapet jagong karo kakak. Lah ya wit mau kok tak deleng kok ya romburi wae lah opo lho. Mbok yo kene cedhak. Ora ngerti wong wedok repote kaya apa saben dina lho jenengan iki meroi dadi wong lanang kok kaya. Kang Masmu nembe teko kok ora mbok upakara kok malah kowe nang mburi wae. Ora ngerti wong iki gawean isih oke ning mburi ana isa-isa ana masak ana manak ana masak. Bocahku ngene arep tak ijolke nek carane. Piye, Mas? Arep tak ijolke. Arep mbok ijolke aku. Ngono. Arep mbok ijolke apa? Kalungmu sing tak ijolke no. Lho kok kalungku. Kalungmu ku rasane isih keciliken tak ijolke karo rantai sepur ngono lho. Sembrono iki dadi wong lanang iki sing becik to, sing sayang ngono lho karo. Iya lho, sayang terus ra mbok ketokke kok ya. Nggih. Pripun iki ngersakaken tembang napa malih? Caping gunung lho. Oh, cacing gunung. Caping ora ana cacing iki. Oh, wis ganti to. Bocah kaya. Nggih. Caping gunung. Ingkang ngersakaken sinten, Pak? Sinten? Pak Sumo, Mbah Sumo wonten Mbah mriki. Sumo. Nggih. Dalem dipun bawani nggih. Ngangge jenggleng mboten? Dipun jenglengake tambah selawe Pak menawi. Lah. Kok bocah kok ya. Tasih kiat monggo Bapak. Mbah Sumo dipun jengleng monggo. Monggo minggah mriki Mbah. Saestu Mbah. Ayo, Mbah. Sarunge dikencengi riyen sarunge. Dah. Napa? Alah mboten napa-napa wis kulina munggah jenengan iki kok. Sinten? Diwakilke. Monggo Mas. Wah nek iki Ayo Mas, monggo. Lah iki bapake. Bapak monggo Mas. Ah, ngene lho. Wis. Ngene lho kaya. Yeay. Semoga Bapak. Wis. Iki sing dadi kancamu bengi iki. Lah. Yuk. Yuk. Mbak Dik Lutfi nggih tasih jenengan masih usia pinten iki kok ketok enom banget. Umure? Nggih, yuswanipun. Pun 29. Pun 29. Nggih. Lho kok tasih ketok enom ngoten. Lah kula niku miturut tanggale. Miturut tanggane kok. Nek tanggal tuwa pas ora nek dhuwit ya ketok tuwek tenanan. Pas ora ana dhuwit ketok tuwek. Nek pas wayah ana dhuwit rada enom. Sebabnya apa kok rada enom? Lah niku gairahe enten nih. Tasih gada gairah. Mbah Putri, iki lho Mbak Kong nakal iki lho. Tasih gada gairah. Niki kula sing bawa nggih. Nggih, monggo nyobake. Pun saisane. Mboten. Ya sepinten, Mas? Ya niki Mas Edi. Ya matur nuwun kula sowan teng ngene niku di wangsul di bobotane niku puindang napa? Pindang presto. Wah, presto. Bandeng presto, bandeng otak-otak bandeng menika segala olahan bandeng. Segala-segalane pun wonten mriku. Nggih, awet menika panci juragan. Juraganipun. Bakul. Saben bengi
lara kok jengleng. Dengkule sakit. Nggih. Jengleng nggih mboten napa-napa. Nggih sak saged-sagede kula. Wong kula niku mboten seniman kok. Oh. Nggih mung iso-iso ndelok teng YouTube kadang kala. Oh, ngoten. Tapi nggih sae. Nggih sering mengikuti niki napa Sekar Wangi nggih. Alhamdulillah saged pinanggih mriki. Nggih alhamdulillah. Mangke dak Yen memajang nyamong nganggo janur kuning. Mas Juk. Ora ate Kene madok. to, cedhak kene jenengan sing jengleng. Lah nggih to Mas. Pundi wau? Lah wong enak-enak mangan nang kono gek tak rewangi lho. Ayo ya ora mbasakno iki. Wis dilapis sik, dilapis. Nah, iki sing bagianipun panci. Nggih. Lagi enak-enak mangan. Lagi mangan kacang atom. Lho jebule kok enak. Nggih. Lah nek kacange tedak satume ya dibuang. Nggih monggo Pak Di. Kembang wae weton gunung Seleh kesek Mas, seleh kesek. Disalah kesek kono lho. Lah iki niki rak gentong to. lah niku napa gendong lah wong sakniki niku teng pundi-pundi nggih kados ngeten niki beto Magicom to niki Kok malah parah to Pak? Niki sing bener padasan. Oh. Lah nek pengen mundu kene nang ngarep kene. Padasane iki. Iya. Pengen mundu ayo kene. Ning aku kok atiku rak kepenak Wis tenan. Ayo. Kok iso patasan lho? Iya, lho padasan kraning ngisore iki lho Mas. Oh, Tak bukake apa kan buntu kae. Sembrono. nek padasan niku dadi memolo lho niku Nggih leres Pak. Ancen mbuh Pak. Sing ana tutup sandal. dadi tadi. Ayo Mas. Tak gendong. Kok terus lemes durung apa-apa kan lemes ta Mas. Iki mau wis jamu apa durung to ya? Maksudnya kalau wingi nembe bakdo gerah Pak, niki MC kula Mas Jubet. Gerah niku winginane nganti 500. Lah niku napa niku 500? Napa? Piye Mas? Kakan mak dahar cumi niku lho Pak. Oh, napa kolesterol? Nggih. Lah iki alhamdulillah saged. Dugi pundi niki wau? Iki mriki. Oh, dugi mriki. Panas Mergan apa kok ora sida mepet? Amarga wis ra kuat. Kak guyung apa? Bener kok.
panas udan Cek. udan panas aling-aling cabe gunung golek panggon sing kepenak. Ya, ngono kuwi kahanan nek wis ngertos ngoten ampun dipeksa nggih Mas Ju. Jabone ketoke isih ganggas jerone alah. Sing meksa sapa? Lah kurang apa-apa ditabuhi iki. Oh, Iki sing meksa iki lho. jadi nek ana tabuhan iki secara otomatis jenengan Ya kaya ayo. Aku nek ora obal aku dipotong selawe. Oh nggih. Bayaran 175 bayar dipotong selawe dak entek. Ya ta. Nggih, ora dadi ngapa sak titahe. Wancen iki mau piye-piye ya diparingi jenggleng ngoten nggih, Pak. Monggo. Monggo. najan wadon sarwi lanang inomane banyu beneng ndek jaman berjuang tur
Mbah sampun mboten tanduk malih, Mbah. Nggih. Cekap. Niki ngersake napa malih? Gubuk asmara. Gubuk asmara sampun dipun gantos menapa? Dalem? Malih. Oh, nggih.